ra usah kaget lek BBM naik harganya, wong singkatane wae BBM bola bali mundak. Ra usah kaget, tak kei donga, insya Allah beres, sampean akan diberi rizki, dimudahkan urusan BBM. Tiroke, Bismillahirrahmanirrahim. Sing ikhlas, insya Allah duit mokeh. Dongane iki ngadepi BBM larang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma saged tumbas. Wes. Mbok larang kaya ngopo nek saged tumbas, enteng. Timbangane murah ora iso tuku. Ayo. Woi. Ora usah mikir larang, sing penting saged. Eling-eling dongane Allahumma saged.